terakhir dene kan spot ana to, spot ana. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Pagi, ya. Kang Mas Raden Akbar Syah, Syah. Alam goib. Jika goib barang. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturnya apa? Yuk, menghibur. Monggo. Anu-anu, kayak langga apa? Lele. Anu-anu. Halus nopo kasar niki Mas? Kasar. Kasare nopo? Apa ya Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa Sragenan? Nah, manut. Sragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Halah he pan iki kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan-jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, gelo. Sore mau kita kayak Banyuwangi, kan gelo. Iya. Ya wes gelo wae ya. Serakinan berarti, oke. Aduh. Apa? Kakiku sakit. Napa? Semutan. Kram. Terang-terang toh? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Aduh. Kenapa? Anyang-anyangan. Kuwi tau blong-blongane. Iya. Yo, gelo Sragenan Mas Arya. Yo. Kanda sing prasangat
Pelak ya, yo.